Mesti kok neko-neko ngapong. Wong Agustusan jes kuwi. Metu-metu wis nganggo helmet. Nganggo helm kuwi umume numpak motor lah kok kowe nggo tumbak iki. Wong kowe ki arep nyolong jambu nganggo helm. Kowe sing ora waspada. Lho, Waspada nyapuk. Kowe ora ngerti tau maca TV delok koran. lho, Walik. Delok TV maca koran. Ora tau delok koran maca TV. lho. Sing kualik ki lambemu. Malah awakmu sing bodho. Berita sudah beredar terjadi peperangan di seberang sana. Seberang endi? Dan sekarang sudah merembet di sini. Diumumkan di mana-mana. Kita sebagai warga Jakarta harus waspada. Karena pengumuman sudah di mana-mana. Lah kowe ki arep ngopo kowe karo Weh, kowe pengumumannya. Banten serang Jakarta. Yo aja karo gawar iki Jakarta karo Banten ki aman lho. Bisa ngomong serang-serang. Awak ngantek geger. Lambemu aja nek nganti geger tenan ku. Wah, kowe ora Baleni. wis diumumke pengumuman gede-gede nang pinggir dalan. Banten serang Jakarta. Ngene. Tegese Banten petunjuk jalan to Banten serang Jakarta. Kuwi serang yo nyuk. Serang. Serang iki nek siput kae. Kuwi kerang. Wis tak kekrek. Kerang ki nek film Cina kan lho kerang sakti. Terang. Nek film Cina kere sakti. Iso kene sakti. Wes ngomongke kerang sakti aku dadi senenge. Loh, kok iso? Setelah tak telusuri aku tes DNA, ternyata aku Cindo ya. Hah? Cina Indonesia. Cina Indonesia itu apa ya? Ya turunane kera sakti kuwi. Wong Semar kok entuk Cina ki lakon Aku Cina Indonesia ya Pak ya. Lah kok iso ki lho? Yo, Kowe asli ngendi Pak? lho. Aku ya Jawa. Jawa. Asli Mbok? Ya Jawa. Lho kok metu-metu Sapa tuh Cindo? Aku Cindo. Cindo apa? Cindo apa? Ya aku Cinone hen kuning. Lho. Sindone kuwi karepe kepiye? Palsu. Cindo tuh Cina Indonesia. Yo, nek bapak nek didelok-delok ya ora gelem Cina napa bapak. Sing jambrak apane koyo ngene kok Cindo. Sipit ora sipit. Motone sampai melorot kabeh. Lah nanti Kalau ini jadi ora perang iki. Ora. Wis sirapmu diganti, ganti sirapmu. Mbok perang yuk. Kok malah golek perang? Pengen ayam tentrem kok malah. caok ngane-ngane iki wae. Wah, Piye mau? Ulah. ngopo? Kowe iki arep ngopo? Mengo. Oh, ben kaya wayang tenan ngono. Jan iki yo aku arep nembang Coba kae. ya. Ya. Wah, dadi lali. Mbok ndek iki lho marake lali. Nolak pian. Senengane asal cul. Wis mau. Wes alasan mbok nek kok bablas. Aja ora usah nembang. Ngenteni kaya ngene iki lho. Oh, iya. Ya. Ki sing nonton akeh kok sembalap siji tok ya tebet. Ora tegel-tegel. Wong giliran. Ben ora tabrakan kok sebenarnya. Lah kayak bukan ngulet kok. Saya tunggu 5 menit. Kalau enggak balap pulang. Kurang ajar. Belum rampung. Terus Piye, Pak? Ah, piye? awake dhewe ning kene iki. Nek awake dhewe Lah kok sirahe ndi? sirahe neng ndi Nek kok? awake dhewe. Lah promo ki mau ngendikan. Awake dhewe iki. Nah, ki awake dhewe to. Ndase ning ndi kupinge ning ndi? Oh, iya. Dadi wangi. Awake dhewe karo ndase karo kabeh Kenapa enak ngomongin masa ini kesurupan. Iya. Ngerti to? Ngerti?
Saiki iki yo. Urung. Bahasanya belum sampai sana. Oh, belum. Jadi intinya Piye, Petro? campur bahasa Indonesia, Ayo, campur Jawa, campur Sunda, campur Batak, iso mau kolaborasi nih. Lah itu intine kepiye? Ayo coba jelasnya. Intinya ya. Ayo kowe wis wira ndapuk. Ayo. Iki ora dapuk, wong sing didapuk ora mlebu dadi kudu dandan. Wis mriyang. Mainnya sebulan sekali, aduh. Perjuangan demi Wastra Barata ini. Ngono. Jadi intinya, Piye? wayang orang Barata itu berkiprah dari tahun 1972 Ya. Oh, no, para pemirsa 2 tahun. Terus kita sudah 11 generasi. 11. 12 ya. 12 Aku generasi papa. Romo, aku papat podo ya bareng ya. Bareng. Nah, kowe generasi pira? Oh, bali ya. Wah, songo ya. Saking antusiase wong do nonton Barata iki, ora pas adu pertujuan ngono ku jalanan iso rame. Lho, parkir ramot. Lah mosok ya. Oh, parkir iso ramot ku kebak tekan ndi. Lah ya kowe salah sijine yang mau kita bahas itu. Nek gedung wayang orang Barata ki tempat parkir nek Loh, nek ngono lak ya kowe iki karo Sewi Gatos nek kene wong kita ya acara malam ini ya sing anake lak ya anu to. Sing anake lak ya saka Pemprov DKI to. Ini terselenggara. Pemprov Pomprov iki lembemu nek ngomong mesti mbrebet. Ora genah. Ya ngono kuwi. Pemprov. Boh, bocah kuwi cah nendi? anake wong edan. Kowe anake wong edan berarti iki sing edan. Kowe ngono Lambe ngono piye? apa? Apa? Masalah apa? Iki ngono iki anake wong edan. Lah kira anakku to. Lah iya. Nah, Iki Kowe anake wong edan kudu. Ora. Kowe anake wong edan kudu. ora. Ha berarti kowe karo aku saudara tiri. Jadi pada naik dan Edan kok ajak-ajak iki. gini, mumpung ya bahas tentang parkir. ya. Malam hari ini suatu kehormatan, kehormatan ya kebanggaan bahwa Sekdis Perhubungan DKI Ibu Rani Turawo jadi minta nantinya dibolongi bisa gedung Barata buat tempat parkir. Oh, cocok digenake omonganku kok dibolongi iki lho. Go dalane ngono lho dibikin basement. Apa kuwi? Basement. Basement sing nek mburi terus kae lho. Kuwi beser. Beser nek digo slametan kae. Besek. Sisi tak kekek terus lho kowe. Gara emosi kowe bocah iki. Kaya kowe kuwi bes gadas. Harus dirawu. Di salah aku nggo catatan lho. Terus Sekdis Kebudayaan DKI. Ibu Retno Setiawati. Kuwi ya rawuh. Rawuh kowe. Matur nuwun Ibu. Matur sembah nuwun. Ibu-ibu kabeh iki. Oh KUP Bapak Renaldi juga rawuh. Semoga setiap pergelaran kita beliau-beliau rawuh terus. Oh ngono. Jadi treatmentnya mingguan ditambahi. Kuwi yo kok Orang sebulan sekali tapi sebulan 4 kali. Wow. cono balik kaya biyen. Ibu jadi mohon kali ngono lho. mohon harinya ditambahi 1 minggu itu jadi 8 hari. Maksudnya iki pentase. Sedino to, Mbok. Mateni Bagong ki hukumane pirang tahun to jane? Bagong. Bagong iki Ngomong cetok sih. Sing Kita tahu. perlu kalimat yang bisa diterima, dicerna, dibahas itu mesake dan dimesake awake dhewe. Coba ngomong Wis tenan kaya ratapan anak tiri kowe tenan. Ibu, tembake piye? Tembake. ibu tiri. Tapi ora mung kowe tok lho. Kuwi seneng kamu Mbak Lasya yo rawuh lho. aku Lho, kowe kenal to apa kuwi?
balas ya. Ayo. Bos kita apa? Ya ora aku. Matur nuwun, Mas ya. Tapi bener dong ngomong sing diurus iki aja mung gedung iki. Nek pelaku-pelaku ngene iki kudu di rumah, kudu dijogo nek gedunge tok. Otomatis. Nah iya nek gedunge tok Bahwa- rumah, pelaku nek modar. Nek ora di rumah. Diberi kesejahteraan yang adil dan beradab. Oh no. Bareng Petruk lakuwe Semar. Udah ya kowe. Nek kowe pengen dirumat gedung dirumat, sesuk 2029 nyoblosan. Males aku. Males. Wong nyalon bupati we gagal. Gagal. Aku gagal bangga kok. Banyak kalau bangga yo. Loh, gagal bangga. Kau sawah kowe. Wong kuwi lek tak ngitakno kethek menek pager e. Apa kuwi? Duit tuntak dipangan kader e. Goblok. Eh, sampai ke bulan ya, pasti terawu. Berarti mau naik, Naik dong. kita numpang bareng-bareng. Iya dong naik. Perahu layar. Udah lama enggak naik panggung. Ye, matur nuwun pasti. Sering-sering nonton Mbak, dan mancing penonton lainnya. Bahwa di Barata ada berita yang nonton. Sering-sering nonton dan sering-sering nanggap. Kuwi lho aku panen kosong. Ini kan nonton udah, lu nanggap pun TV. Sering-sering nonton, kan sering-sering bareng. Ada pengumuman Sopo? Bank Indonesia. Tulisan duit kepada YTY kepada YTY Cari keselak apa lo jadi? kepada YTY Oh gitu ya. oh YTY Kepada cedok. Ini kayak wayang paut ya? Malah kayak wayang paut Pak. Wayang paut. Kepada Pak Petruk Wah. Semar Gareng Petruk orang yang disebut loh ya mau Pak Petruk dong. Oh iya. Terus Tolong amplop ini diterima dengan seksama. Dan amplop ini khusus untuk Petruk. Wah, edan. Ya. Wah, ya perhatiannya apa tenang sebelahnya amplopnya kok khusus untuk Pak Petruk. Wah, top. Pinter kowe yo. Pinter. Oh, itu yang namanya Ya ngono kuwi nek mantan copet. Mesti langsung cak-cak tangane. kowe ngerti copet wedine sapa? Ya karo masak. Copet iki wedine karo koruptor. Lho, kok iso? Ya padha-padha to ngono. rak, kalah sekti. Ane copet tak gur sak ngono, ane koruptor tak ngono. Anu lek ngomong rada rene dadi sing ditangkep ben tak kontak. Medeni omonganmu. Lah iya. Mosok opet tak ngene. Ora iso. Sithik-sithik ngene ya. Wes Kang Petruk terus piye iki ditembangi apa? Apa ngono lho kowe nembang to wis. Wis suara tau nembang. Apa ya ora layar? Ora ngangen kowe. Ramah ya. Di sini. Wis biar nganti saiki wayang wong perahu layar meneh Dijogeti. Lah terus Lah apa? Liyane apa? Mundo layangan. Ora. Weh. Kowe jangan Wes kudu layangan apa? Ora, apa meneh? Aja diplenet. Tahun pira wae. Lah kowe Meneh apa meneh? ora jane iki kowe iso ora. apa meneh? Dijalui apa meneh? Kowe iso Selendang biru. Oh, ganti apa? Wes ana Selendang biru ganti apa iki? Apa meneh? Apa meneh jalan apa meneh mo? kali kota. Hah? Diwale wis diganti ya. Kotan kali. Ya tuh kabeh ya aku ya ora hafal. Padune ora iso wae lho. ora iso. Oh, kudu layangan iki ape lho, Mo? Oh iya, nek mundo layangan sing biasa gawe layangan iki lho, Petruk iki lho.
Ojo. Selendang biru ya. Selendang biru. Ora usah nganggo bawa ya. Ora usah. Ngangene sepira ya, Mas? Mas, saya. Wes nyambut gawe padha lungguh. Loh, Lah nek ngadeg nutupi penonton. Kenapa kowe ngelungguh? Ngadeg lah ditutupi penonton kabeh. Kadang terus Aku nyawang iya, bener. janji Wih, mantan vokalis. Mantan vokalis Iya, nek lagi wong mriyang ngene iki. selendang biru. Betul. Biru. Amonge. Kok ora ana sing jawab kok. Ada kowe nonton ora sendiri. Dibahas dong. Gak pengecer lagi. Tidak lucu. Kowe kan dia selendang biru kok ngene iki selendangmu ki warnane apa ya, Pak? Biru. Ren, naik ya, Ren. Mripate sipit ngene kok biru Apa? lorek Roh. padha. Ah iki meneh mripate kero. sak mripate waras. Nah, Waktu cilik diloloh vitamin Nah. D terus. Dede. Oh iya ben matane awas ya. Iya. Ben matamu awas. Iki biru. Ya padha karo aku to. Apa ada kowe lah kakangku. Iya bener. Biru. Neromo. iki tak sekolahke tak kon ndelok warna sing bener. Ngerti ora? Sing dienggo iki coklat. Iso coklat iki lho. Lah didelok kuwi. Ayo. Ya terus yang bener wae ya. Heeh, sing bener. Orangnya lah. Orangnya. Orang. Ketoke gara-gara wis rong sasi main do sakit kepala. Loh. Maka dari itu jangan lupa Anda sakit kepala minum. Iki live streaming yo. Ngawur iki live streaming. Ya iki kira Matur nuwun. Matur nuwun kowe. Kapan? Ojo. Mas Pati ra wis kira. Oke. Kayaknya ini dari tadi di sebelah sini terus ibu-ibu bapak-bapak di sebelah sini dong. Tolong dong lah. Kowe kok ngoyak gitu. Terus kok iso ngoyak gitu. Ayo tak dong. Ya, nggak apa-apa. Waktu sampai jam 12 nggak apa-apa ya sama UP. Ini banyak yang belum ngasih saya. Kok ngenteni sing balak iki lho. Iki wae lho, Petro. Entekno iki lho selendang dingin diteruske. Hanya elai janji selendang biru kamu ngenai hati Nora tekan batin setiaku bareng selendang Temen bareng kok pas kabeh yo. Anak sing nyelesiti ora lucu. Kata pono Macam ngerti nek pangungkutan ana didelok apa kuwi? Jaipongan. Oh, jaipongan. Oh, kendangnya enak ora Mas Bayu. Oh, rusak. Oh, ya. Sehat. gendeng.
Sisimu lambemu tak kikir lho kowe. Kuwi iku gendeng. iya gendeng. Kowe kuwi segedeng. Enggak. Yo nek aku bodoh dimaklumi. Gendeng kok Oh, gendeng. nek aku bodoh dimaklumi. Aku sekolah awang guruku guru honorer yo. Omongane ono terus iki lho. Ono mending guru honorer. Apa? Pemain wayang ora ana sing honorer. Ganti sambel kemangi Apa ya. itu? Saya kok nggak sambel kemangi. Oh, anu. Ayo Sambel kemangi. Jajane nek ora anu ijen lirik. ya wis Ya ya. lirik ya, Kak. Ada sambel kemangi tak apa? Sik dilo ya dilo. Iya, iya. Ayo. Sambel kemangi. Entar dalem 1000 amargi kendang jaipongane dereng dipendet saking gaden. Rusak gaten. Kowe ta sing ngetek Lambemu. Masa kendangmu oh mboten Kendang kowe malah. sing kendange niki nek sing mriki nembe dipun dandani. Dandani. Nah, nek anu sing njaluk gending jaipongan kan numpak kendang gitu. Kowe kok dremis ta? Kowe ngenes kok mliper langsung. Anu wis ora ngono kuwi ngisi-ngisini. Kalau gaya kamu ngisi-ngisini. Nggih Bu nggih. Ono itu ono saka dinas kebudayaan. Ini tempat budaya ono saka dinas kebudayaan sampai ono. Beda mak juga iki nggih. Kowe padha wae nyok. Ganti apa lagi mau gendingi? Sambel kemangi. Sambel kemangi. Yo.
matur nuwun atas tali kasihnya melalui amplop-amplop mau. Aku ditelepon mau. Pak Petro, saya transfer aja ya. Wes Bang. Ya, apik. Nek aku mau wis matur nuwun menawi saged ngemawi keris mboten napa-napa. Keren. Kowe iki kabeh nek matur nuwun suwen. Piye? Singkat padat. Ayo. Thank you. Singkat padat. Bodoh. Thank you ki ngeki meneh. Tegese artinya thank you. Thank you. Ngeki meneh. Ateng bawa kayu. Thank you kuwi padha wae karo merci. Apa? Merci. Opo? Soprantis. Lah ya apa tegese? Merci. Merci. Wis merci wis ngono to. Lah tegese iki opo kok? Merci. Jadi intinya ngene mau. Piye? Kita semua sebagai seniman pelaku seni itu memohon kepada pemerintah juga masyarakat luar untuk tetap membantu kami melestarikan pergelaran budaya tradisi khususnya yang orang ini. Bener, Petro. Ya, Apa mau tergantung awakmu, Petro. loh, kok aku? Lah kowe pimpinane Ya bareng-bareng. Nanti aku bikin kayak wong. Oh iya. Nah iya. Kan kita setiap tahun ulang tahun Barata, di samping memperingati ulang tahun Barata, juga menggelar wayang tunas. Jadi generasi kami, generasi kita itu tumbuh cepet terus. Ya orang cilik-cilik banget, SD, SMP sampai SMA. Jadi biar Tanggal 5 Juli ya. Ya. 56 ya. yen ora nang. Ditunggu rawe daramu. Oh, Nak ngono to, Petro. oh iya, lo kan rendang-rendang apa kan? Lain begegem sak tulito damel. Doro. Boten nate-nate paduka tedhakna. Kula ngaturaken sembah Doro. Iya. Kakang Semar. Ndak tompo pitus. Tipos podo-podo ya Kakang Semar. Oh, ada sing. Kula inggih ngaturaken sembah sinuwun kuta Ndara Werkudara. Iya. Idem. Idem padha. Ya kateke sembah yo ora idem. Ya ben cepet ngono. Durasi. Nggih, kula ngaturaken sembah Ndara Putra, Ndara RT, Ndara RT. Ndara Werkudara. Petro kali karo aku. Oh, boten. Saniki ketok kaya nemen. Anu, saya ganteng Ndara Werkudara. Surgane ya. Udah ada yang baru lagi. Udah ada yang baru. Ini kepala dinas. Ngawur meter kita. Dinas kebersihan. Dinas kebersihan. Lah iya, apa-apa diceki karo dadan. Bersih-bersih didol kabeh. Salam hormat saya, Bos. Bos. Woi, Ndara Werkudara. Pengestuku tak anu tamanono. Kowe iki nyatur apa? Nek pangestu. Ya wis tak tompo Trikadar. Iki ben lemah. Tau enggak? Saja penggalih paduka lajeng ketinggal bingung kawuran sedhit wonten wigatos ingkang kados pundi Ndara
Yoyo Kakang Semar anggun unilarake projo pertuan upat abdi wareju us pirang-pirang condro ora marak sowan ana ing projo amarta mamet anggun punjana liyan Kakang Semar Mau pamit gitu. Biasane Ndara Janaka nek mendra saka papan siji golek guru, Loro. golek bojo mesti mulai itu bojo meneh. Lho, Ndara Janaka ngono to? Adate kaya ngono. Adate ngono. Iya. Ora percaya. Kok dhewe meneh momen anak lakon gareng dadi ratu. Mesti ana sing metek. Kok iso gareng dadi ratu. Kakang Semar. Kowe ngerti dhewe. Sumpahe para Pandhawa. Mukti siji, mukti kabeh. Inggih, Mati siji, mati kabeh. leres. Yen nganti dina iki adikku Janaka ora ketemu, barep kakangku bakal pati apa. Wah, sampun ngaten rumiyin. Kita usahakan mencari nggih upati mendhamipun Ndara Janaka. Sampun mlokro mekaten, Ndara. kowe ora ngerti dunia kuat Adat lupianipun ngampiri para parpat Punakawan nanging nggih dalu punika mboten ketingal rawuhipun Raden Janaka. Kowe ya ora perlu to, Rek. Petro wingi mangkat lene ngumpul anu weruh klebate Ndara Janaka. Nur Pak Bas wae. Janaka ini Pak Bas. Ndara Janaka to? Iya, Nyanyi ketemu. lho. Kamu kayak ngerti? Maju dong, nek karo ki maju. Matur sing cedhak. Tau meneng wae lambene bocah. Matur sing cedhak. Rada rono ben cedhak karo kukune Ndara Werkudara. Dadi nek salah nyes langsung salah. Garek nyes. Mungkin dalem 1000 lho. Nah, gateke iki doang. Iya. Ndara Janaka niku membo-membo kudu dadi kaya wong biasa. Nek kenalan jenenge CEO yang menyamar. Aja lumas. Aja. Kula mau tak So CEO yang menyamar kaya drama Korea kowe iki. Blis. Kok kayak tenang ya. Nonton Netflix. Ya Allah, wayang kok iso dingonoke ora ya? Lah iso kudune terobosane 10 menit kan bisa. iso kudune. menawi mekaten. Sapa sing bisa? Monggo. Sesarengan kula dherekaken ngupadiken rayi Raden Janaka. mangkul yoyo Kakang Semar Nggih. Monggo sinuwun dherekaken. Nggih. Monggo. Aku kok kaya mati kaya mukti kok.
tenan solah kaprajuritan. Ing sedyanya nglurut negari Pancala. Yaksa Kuroko Presadang Aretro Arasa lelaku Kampate sak katelune. Nggih kula wonten dawuh katimbalan sinun. Para raja tetelukan kabeh hae. Lungguh sing kepenak ya rejo. Nggih. Wau. Ali lawan kowe Kampati. Aku duwe loro kekarepan. Napa sing siji gebuk negara Pancala. Kaping pindhone Marta yen Pancala ana kembang-kembange kang lagi mekar. Sing biasane duwe prajurit pangsek sapa? Kula, Sinun. Kula nggadahi telik sandi nggih kawuling Pancala. Telik sandimu piye, Nggih. Sakderengipun kula nyuwun samudra pangaksami menawi wonten teteling adul kula Sinun. Bab kembang menika. Kembang ing Pancala. Menapa sabutipun penggalih anggenipun paduka Bati Karwo. Loh. Emang ada apa? Sabar. Lemu! Setan, aku ratu wani gawe abang ijoning perkara. Sinun. Jalaran pawarta ingkang kula tampi. Dewi Wara Sembadra menika aduh lali aku. Sorry bos. Nggih, Dewi Wara Srikandi nyun sewu. Coy, tenang coy. Baklo didekani. Ora, mboten nggih. Dewi Wara Srikandi menika nembe kemawon lelangenan. Sapa? Kalian panengahing Pandhawa Raden Janaka. Lah, menapa mangke boten ngasuraken derajat paduka wonten ing negari Tratebang menika Sinun? Kowe entengake. Apa kowe ora ndelok asektenku apa piye? Hei, para raja mangewe-ewe iso tak telukke. Nggih, Cawane sikane sapa? Janaka menika. Aku ngerti ento Janaka kuwi kondhanging kalaka jakoning para dewa. Beres. Kowe wani ora? Bebasan ajur kabalangna remuk kasawurna. Menawi kula kedang gebyur samudra Agni, watun menika kagem
kabetan paduka kula sendika mboten badhe suwana. Oke coy. Wih, gimana iki? Iki patih ku tenan iki. Nggih. Dut, menawi pemangke kula tansah nyembuyung menapa ingkang katut gayon paduka. Kadi. Wah, itu Bonus nih, bonus. gatel coy. Ipun ngomong dhisik. Wah nggih. Piye. Kula nyembuyung gegayuhan paduka. Wis sarujuk. Wah nggih. Kula tansah sarujuk. Kumismu kaya miring. Wah, Radi ngantuk menika. hati-hati. Wis sabanjur-sabanjure kowe. Menawi paduka badhe mlengket negari Pancala menapa malih boyong putih Pancala. Asma paduka akal kuncara. Sinuwun. Niku kangge kula. Salam tempel. Lulus. Alhamdulillah. Iya. Matur diparingi. Oh niki. Mengko transfer. Oh nggih. Nah, iki gede. Wonge pemikirane yo gede. Wis pakem haus nuwun. Iki. Ojo kabeh wae. Rungokno talingamu. Ana sing arep ngomong. Penonton. Ratu itu tepuk tangan. Matur nuwun. Menika badhe wawancara. Piye, dirungokno tenan lho kowe. Nggih, nuwun. Sastramu dirungokno sastramu. Nggih, saderengipun kula matur kula nyuwun sembah pangabekti mugi kunjuk ing pepodo paduka. Wayang tenan. Sunaryo Yaksa. Piye, sak banjure. Nggih, nuwun. Sampun trep lan pantes menawi paduka anggadhahi gegayuhan kepengin sanget garwa Ewiwara Sekandi ugi kepengin ngrebat jajahan ing negari Pancala. Wayang Nggih, tenan. wayang menika. Samsaya mimbuh wanawi paduka saged jongkeng miwah jongkeng lan mintang negari Pancala. Ora usah dilanjutke, coy. Nggih, kula tegese kula Wis. Sing gawa obate sapa? Niki. Kowe gawa obat asma to? Iki sajake kudu diomeni asma. Ya. Aja tahu ya. Ngopo? Ngopo? Oke opo kuwi? Aja obat kire lho. Konten rambute niki napa lho? Kejeron. Sak banjure dirungokno tenan iki. nggih nuwun menawi paduka saged jongkeng lan mimpang sansaya kuncara kondang kaloko ing jagat. Ayo. Terus. Jam piro? Mawe. Pancala menika tasih pepundhenipun Wis saiki ngene, ngomong para Pandhawa. ngomong ngono. Lho, Ngomong terus, ngomong. Karo piye apa kok ngomong terus. Maaf wonten adegan ini di apa namanya? Canda. wis ora apa-apa aku ngerti. Karepmu aku ngerti. Gawe kuncarane gawe senenge Ratu Gusti. Nggih. Tapi siji loro telu sarujuk. Sarujuk kula. Sarujuk Sesuk ngenteni apa, saiki ngenteni apa? Budal. Tumuju nang negara Pancala. Monggo.